Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak. Wedang kaya cemplungke teng kawah Condro Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyate ae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah iya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku Mara Daya kok ora ngematke. Wong Mara Daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene kok ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya.